Banjur ngomong mas
Bertiga kur bareng ya. Dina minggu sing yo
wong sliramu sing tak angkat tangan tok. Lali. Mboten. Piye? Arep joget ngene lho. Oh iya, iya. Tangan di kepala. Yo, ben ditiroke Mas Gareng ya. Ayo Pak De, tangan di kepala. Ah, iya manut. Ngene. Piye ta? Aku bure. Aku bure. Yo. Ya, ayo. Engko tak entuti. Kelang-kelang dadi saksi. Muga sliramu ra bakal nyidrani. Ya iya, ya iya. Wiwit donya nganti akhir. Sliramu anake dhuwure semono kok mboke sekilan ya. Ya biasa, Mak. Bapake dhuwure 3 meter kok. Maune iki ya dhuwur. Nglairke kuwi ngeden mengkeret. Tak belani. Hei, Mas ini sindan kok pentil. Oh, sindan kok mengkeret. Ya ngeden kok ngeden. Ya, berarti nek mengkeret iso dikombensi iso dawa nek. Karet po. Ya, Mas. Bal bekel. Yuk. Aku njaluk. Aku njaluk dikawinke. Mbah, putumu ki lho, Mbah, wis njaluk. Mbahmu po. Jare dadi mbahe. Jare dadi mbahe. Sing udah bayi kono kowe ya, Pak. Woi, lha maksudnya bosokke anake. Basake anake kok bosokne. Bosokke. Basakne. Apa? Ki lho, Mbah, putumu ki njaluk bojo. Oh, ono. Apa sih ke? Nah, kuwi mbahe wis bosok. Wis iso bosok. Bosok. Le, kowe kepengin duwe bojo? Iya. Heeh. Lah putune gila karo mbahe. Kok sing tatakonane. Iya, Mbak. Dheweke kepengin nikah, aja kesusu wong mbokmu dhewe rung nikah. Iya. Lah dadi iki. Iya. Ya, Kak. Karo sapa tole. Wah, ngerti kaya ngene lak ya tak pangan dhewe. Bayo cerita. Mantuku. Oh iya.
Oh, mbak orang ngepek mantune. Kuwi bae celuthake kae. Mikirno bojone minggat. Iya. Bojone minggat. Mbak iki mbiyen turunane nyambik memang. Karo putune kok iso main. Yo, Nana. Ayo. Sing penting ana nyawane. Yo. Oke. Musik. Tak, yuk. Yo, Mas Bagas yo, Mas Bagas joget. Simbok-simbok weteng kuluwe ana getar aku tukokno simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takono Tole-tole katane abang dicampuri apa parutan tole-tole rabine gampang aleng penting Arep piye anake kuwi. piye le manut, Mbok. Ha iya. ning yo njaluk pangestumu karo mbae ya le ya Mumpung sik urip. mbae isik Monggo bae cek ambekan ya. Pasamu apa arep mati? Kowe arep ngapa? Arep apa? njaluk pangestumu Arep nikah. arep nikahan Bagus. Yo, aduh simbok yo. Aduh simbok sing kawinan simbok wis mendem wedokan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bojoan kudu bisa golek sarung yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya Dua kali ya, Toh? Nggih. wongane mboke uga wae bisa ngalaksana Yo. simbok-simbok weteng kuluwe ana getar aku tukokno simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takono tole-tole katane abang dicampuri apa marutan tole-tole rabine gampang paling penting golek gawean nah paling penting golek gawean ya le aja lali sungkem karo mbahmu ya mumpung mbahmu iki isih sugeng sungkem oleh karo mbahmu mbah Haji Abi sungkeme putune kok Kowe kowe ngeyel
Numpak jaran war disungkem kok ya. Sungkem le. Tak warai carane sungkem ya le. Piye carane sungkem piye? Sungkem karo simbang sing bener ngene. Ya ta. Apa? Mules. Wah disungkemi kok. Aku ki anggere disungkemi ternyo. Oh iya. Ternyo. Mbah, Apa? putune areng njaluk rabi. Oh. Pangestonono ya, Mbah. Muga-muga diparingi lancar. Oh. Nek wis putumu lancar, muga-muga panjenengan kowe ndang diparingi dalane padang ya, Mbah. Apa kuwi sing dalan anu rejeki? Iki sono anak bacok anake ini. Lah kok nesu ki piye? Wong jali pangestu kok bapake ndang mati iki. Lho ndang mati piye ta? Dalan- Lah muni piye? Iki mau ngomong apa kowe? Nek putune wis duwe bojo, Heeh. panjenengan dalane padang anggone golek rejeki meneh ngono lho kesehatan. Lah, wong padang golek Barokah rejeki kok. ngono. Tembung dalane padang ki wong mati. Lha ngapa ngono mati? Wong mati. Ya wis. Wong urip dalane peteng tetep iso mlipir. Ngono ya. Iya, Ya wis dalane peteng. Ora njaluk pangestu ora paten. Yo. Ya wis. Mangga wis, yo. Ya wis. Wah, mboke jane lak tenan, mboke mbiyen nyawi manol. Dheweke bagian dekorasi. Iya. Yo. Aduh simbol Yo. penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbol ra bisa turu. Awan bengi pengen Ora gampang bojoan. Dudu bisa golek sadang yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. joget Golek duit kanggo nikahan. iya to le bisa Oleh